wabarakatuh. Rahayu ingkang sami pinanggih. Geng pepanggihan malih kaliyan kula Dedi F. Hendrawan SSMPD wonten ing inggih menika adicara rutin pepanggihan MGMP Basa Jawi tataran SMP MS Kabupaten Ponorogo ingkang rikalenggan menika sampun ngancik wonten ing semester genep. Ing mriki keparenga kula ngandharaken inggih menika materi kanthi irah-irahan inggih menika macapat dan pembelajarannya bagian pertama. Ing mriki kula keparenga badhe inggih menika ngandharaken ing perangan sepisan. Ingkang kaping sepisan inggih menika badhe ngandharaken definisi macapat. Lajeng ingkang kaping kalih inggih menika metrum macapat. Ingkang kaping 3 sejarah perkembangan macapat. Ingkang kaping sekawan watak kembang macapat. Menika pamantaning materi perangan setunggal. Ngancik wonten ing definisi macapat. Inggih menika macapat salah sawijining jenis puisi tradisional wonten ing salebetipun kasusastran Jawi. Jenis menika kaiket wonten ing paugeran utawi patokan ingkang sampun mapan arupi guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Menika kathah sanget ingkang inggih menika paring pranyatan babagan menika saking para ahli. Lajeng tembung macapat menika kagolong wonten salebetipun tembung basa Jawa enggal ingkang pancen sampun kaloka ing saindhenging ligenipun Indonesia utawi Nuswantara, khususipun inggih menika suku Jawa, Sunda, Madura lan Bali. Diperkirakan dipun kinten-kinten macapat menika tuwuh antawisipun akhir abad 16 lan ugi awal abad 19 Masehi. Lajeng wonten ugi ingkang paring pranyatan bilih tuwuhipun menika zaman kabujanggan Surakarta inggih menika abad 18 Masehi lan ugi wonten ingkang paring pranyatan menika tuwuh nalika zaman Kertosura utawi zaman Mataram abad 17 Masehi. Ada dasar kajian ilmiah yang didukung data tertulis macapat menika muncul nalika zaman Majapahit akhir. Macapat yang muncul pada waktu itu disebut hidung dan menggunakan bahasa Jawa Pertengahan. Nama pencipta macapat tidak diketahui sehingga macapat tergolong anggitan para atau ciptaan umum. Dalam perkembangannya sasampunipun agama Islam menika inggih menika ngrembaka wonten ing Jawi, kidung ingkang migunaken basa Jawa Tengahan utawi Madiun menika geser wonten ing Bali. Wondene macapat menika tetep wonten ing tlatah Jawa kanthi migunaken basa Jawa enggal. Seluruh karya sastra Jawa termasuk macapat yang diciptakan oleh masyarakat tradisional digolongkan ke dalam karya sastra Jawa klasik. Karya sastra Jawa klasik adalah karya sastra Jawa yang timbul sebelum zaman modern atau pramodern, yaitu zaman sebelum adanya pengaruh Eropa secara intensif, yakni zaman akhir abad ke-19. Nah, menika para dwija ingkang tansah kinurmatan, wondene macapat menika dipunripta lan dipun golongaken wonten ing karya sastra Jawa klasik awit menapa menika tuwuh saderengipun inggih menika zaman nalika pengaruh-pengaruh Eropa menika intens wonten ing tlatah Jawa mliginipun ing babagan inggih menika ulah pikir menika. Lajeng macapat tradisional menika dipun bentenaken kalian macapat modern. Perbedaannya antara lain terletak pada bahasa yang digunakan dan tema-tema yang ditampilkan. Bahasa macapat tradisional banyak dibumbui kata-kata Jawa klasik dan tema-tema yang ditampilkan.
biasanya berkaitan dengan babat, cerita rakyat, ulang suluk, dan pewayangan. Sedangkan bahasa macapat modern menika banyak dipun bumbui inggih menika tembung-tembung utawi istilah-istilah modern ingkang temanipun inggih menika magepokan kalian pembangunan dan peristiwa-peristiwa yang dianggap penting utawi wigati. Kejawi saking menika macapat tradisional menika limrahipun ugi dipun gubah dipun ewahi ngantos puluhan bait. Malah sok mangsa kala inggih menika atusan bait utawi pada ing salahipun pupuh ingkang ugi kathah sanget ingkang menawi wonten ing tataran naskah nggih dipun namaaken inggih menika serat nggih menika. Wondene macapat modern menika biasanipun hanya digubah dalam jumlah kurang dari 20 bait bahkan kurang dari 10 bait. Ing kaping kalih inggih menika ngancik metrum, babagan metrum macapat. Nah menika Bapak Ibu para dwija basa Jawi, macapat menika merupakan puisi tradisional yang terikat oleh konvensi yang disebut metrum. Dados metrum menika napa nggih pathokan paugeran ingkang pancen menika tumemplek wonten ing macapat nggih. Metrum macapat menika nyakup menika guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Metrum macapat selain sebagai pengatur jenis tembang berfungsi pula sebagai ciri pembeda jenis tembang yang satu dengan jenis tembang yang lainnya utawi titikan. Saengga sok mangsa kala nama metrum menika sami kalian nama jenis tembangipun. Nika yaitu Asmaradana, Balabak, Durma, Dandang Kula, Gambuh, Girisa, Jurudemung, Kinanti, Mas Kumambang, Megatruh, Mijil, Pangkur, Pucung, Sinom lan Wirangrong. Nika. Menurut para ahli, tembang macapat ada bermacam-macam jumlahnya. Menika kula cuplik saking inggih menika Widyaswara. Menika buku Widyaswara menika pratelaken bilih tembang macapat menika namung 8 jenis inggih menika Pucung, Dandang Gula, Sinom, Pangkur, Asmaradana, Kinanti, Durma lan Mijil. Lajeng wonten ing buku Carining Kasusatran Jawi tembang macapat menika terdiri atas 9 jenis. Ugi sami kalian inggih menika dhateng Serat Prawa Ukara, lajeng buku Kasusatran Jawi setunggal, lajeng buku Ngengrengan Kasusatran Jawa setunggal. Dalah pengantar puisi Jawa ingkang teng mriku meratelaken bilih semua jenis tembang yang terdapat di dalam Widyaswara tadi ya yang 8 jenis tadi ditambah kalian inggih menika Mas Kumam. Lajeng ing buku kanthi judul Purwakandi tembang macapat menika gunggungipun menika 10 utawi 11 jenis inggih menika jenis tembang yang terdapat di Sarining Kasusatran Jawa kala wau ingkang Canga dipun tambah kalian Megatruh utawi Duduk Uluk. Menika ugi wonten ing buku Panglipur lan ugi wonten ing buku Kasusatran Jawa setunggal. Salajengipun miturut buku ingkang ira-iranipun Himpunan Tembang Mataraman menika macapat menika 11. Nggih. Menika 11. Yaitu seperti pada jenis tembang yang terdapat dan Purwakanthi, buku Purwakanthi ditambah dengan Gambuh. Nah, menika sami ugi kalian buku wonten ing Bombong Manah setunggal, lajeng Serat Sekar Macapat, lajeng buku Dasar Kasusatran Jawi, buku Serat Kasusatran Jawi, lan ugi Sekar Alit Macapat, Sekar Tengahan, Sekar Ageng lan Lagon-lagon. Menika wonten 11. Salajengipun miturut tata sastra utawi buku tata sastra, inggih tembang macapat menika dumadi saking 15 jenis. Menika tembang yang seperti yang ada di dalam buku Himpunan Tembang Mataraman ditambah dengan Balabak, Jurudemung, Wirangrong
lan gurisa utawi girisa. Bab menika ugi sami kalian patokaning nyekaraken lan ugi buku teori tembang Jawi dalah buku Sekar Mojopad. Awit saking menika, Bapak Ibu, guru basa Jawi nggih, para dwija basa Jawi, di dalam kajian ini penyaji mengambil yang 15 jenis dengan keterangan sebagai berikut nggih. 11 tembang menika penyaji tetep minangka tembang Mojopad inggih menika Asmaradana, Durma, Dandang, Kula, Gambuh, Kinanti, Mas Kumambang, Megatruh, Mijil, Pangkur, Putung lan Cinom. Wondene sekawan tembang menika dipun golongaken tembang tengahan menika Balabak, Girica, Jurdemung lan Wirangrong. Menika sebagai tambahan pengetahuan tembang menika ing salebetipun pamikire penyaji menika jumbuh kalian swasana ingkang wonten lan ugi sampun umum dumadi bilih 11 tembang Mojopad menika kados kala wau lajeng sekawan tembang tengahan kados kala wau menika sampun umum wonten ing madyaning masyarakat utawi budaya. Nah, menika dipun jlentrehake aturan metrum Mojopad berdasarkan teori sastra Jawa. Kados kala wau 11 menika kados dene tembang Mojopad umum ditambah nggih menika sekawan wujud ingkang dipun golongaken tembang tengahan. Kados Balabak utawi balak lan niku, Girisa, Jurudemung, dalah Wirangrong menika. Menika miturut teori sastra Jawa. Lajeng ngancik wonten ing sejarah perkembangan Mojopad. Bapak Ibu dwija basa Jawi ingkang tansah kinurmatan, menika saderengipun ngancik kanthi njlimet babagan sejarah pangrembakaning Mojopad menika dipun jumbuhaken bilih Mojopad ugi magepokan kalih kasusatran Jawa. Pramila dhateng mriki dipun jlentrehake nggih menika miturut Hamrawabumi kasusatran Jawa menika kapérang dados 3. Wujudipun menika inggih menika kasusatran Jawa kuno inggih menika kinten-kinten taun 900-an ngantos 1380 kuwi zaman Mataram kuno hingga Majapahit akhir. Lajeng kaping kalih kasusatran Jawi tengahan nggih menika zaman runtuhnya Majapahit. Lajeng ingkang kaping 3 menika kasusatran Jawi baru menika mulai zaman Demak. Konsep yang menyebut 3 jenis bahasa itu tampak pula dengan periodisasi sastra yang dibuat orang lain nggih menika. Menika para ahli ingkang ugi kagungan pamanggih ingkang sami babagan kasusatran Jawi ingkang cacahipun utawi dipun golongaken 3 periode. Lajeng sebuah hipotesis diajukan Zoetmulder bahwa bahasa Jawa pertengahan dan bahasa Jawa baru menika merupakan 2 cabang yang terpisah dan divergen pada batang bahasa yang satu yaitu Jawa kuno. Bahasa Jawa kuno merupakan bahasa umum selama periode Indo-Jawa sampai runtuhnya Majapahit. 2 cabang bahasa Jawa kuno itu kemudian berkembang dan mempunyai sifat-sifat yang khas setelah terpisah dari batangnya dan secara konsekuen lepas yang satu dari yang lainnya. Sehingga di sini Zoetmulder memunculkan bahwa bahasa Jawa pertengahan dengan kesastraan yang berbentuk kidung menika berkembang di Bali. Sedangkan Jawa baru atau modern dengan kesastraan yang berbentuk Mojopad menika berkembang wonten ing Jawa. Mila ing mriki pranyatan kala wau menika njlentrehake bilih Jawa pertengahan menika manjing wonten ing Bali. Geser wonten ing Bali wontene ing Jawa enggal menika tetep wonten mapan wonten ing tlatah Jawi. Kidung dan Mojopad merupakan jenis puisi yang menggunakan metrum Jawa, sehingga keduanya tidak perlu dibedakan. Namun berkenaan dengan bahasa yang berbeda, metrum dalam puisi Jawa pertengahan disebut Mojopad kuno, lajeng tengahan,
atau kidung, sedangkan metrum dalam puisi Jawa Baru atau modern disebut mocopat. Nah, menika pambagening metrum miturut sawenehing para ahli. Wonten malih menika keterangan sanesipun bilih ingkang nyataken bentuk puisi Jawa mengalami pergeseran dari kakawin yang bermetrum India menjadi kidung yang bermetrum Jawa. Kedudukan kakawin yang sebelumnya sebagai puisi resmi digantikan oleh kidung. Ketika itu kidung dimanfaatkan oleh para intelektual Islam untuk menyebarkan agama Islam. Karena pusat-pusat penyebaran agama Islam di Jawa terletak di pesisir utara, di sini ada Giri, nggih, Surabaya kalian Demak, dipun kinten-kinten bilih kidung menika tumbuh dan berkembang di kawasan itu. Namun lama-kelamaan kehidupan kidung bergeser pula dari Jawa ke Bali dan kedudukannya diganti oleh mocopat dengan gaya pesisiran sehingga timbul sebutan mocopat pesisiran. Nah, ciri khas mocopat pesisiran adalah bahwa pada permulaan tubuh pertama biasanya ditampilkan idiom ingsun miwiti amuji, yang berarti aku memulai memuji. Dan kadang-kadang ditemukan bait-bait dalam sebuah metrum yang tidak sama guru wilayangannya atau jumlah suku kata setiap lariknya. Nah, sasampunipun pusat penyebaran agama Islam menika berpindah dari pesisir ke pedalaman inggih menika Mataram, kabudayan Jawi menika mengalami pembangunan. Pada zaman Sultan Agung terjadi restrukturisasi kebudayaan Jawa. Pada satu pihak kebudayaan Jawa yang bersumber dan pesisiran dikristalisasikan, dimantapkan. Misalnya mocopat dilestarikan dan dibarukan strukturnya. Lah menika miturut Profesor Suripan Sadyutomo menika saking pamanggih penyaji menika mocopat menika saderengipun menika tuwuh wonten ing pesisiran. Lajeng geser amargi nggih menika pusat pemerintahan dikala itu bergeser ke pedalaman teng Mataraman nggih teng Surakarta Yogyakarta sehingga juga berdampak pada bergesernya apa itu mocopat, di mana di situ terjadi yaitu pembakuan sebagai wujud pelestarian mocopat, terutama strukturnya. Nika. Salajengipun teng mriko ngancik wonten ing penciptaan mocopat. Mocopat sebagai sebutan metrum puisi Jawa Pertengahan dan Jawa Baru yang hingga sekarang masih digemari masyarakat ternyata sulit dilacak sejarah penciptaannya. Di beberapa tulisan dapat diketahui bahwa ada dua pendapat tentang penciptaan mocopat, yaitu ingkang kaping sepisan menika ada dasar tradisi, ingkang kaping kalih menika ada dasar kajian ilmiah. Ingkang kaping sepisan menika pendapat berdasarkan tradisi. Ing salebetipun buku Bombong Manah setunggal dipun sebataken bilih tembang mocopat menika nyakup 11 metrum dipun ripta dening Prabu Dewa Wasisa utawi Prabu Pandaransari teng mriku dipun disingkat PD nggih wonten ing Sigaluh pada tahun Jawa 1191 atau Masehi menika 1270. Wonten ing buku sanesipun nggih menika tampak bahwa mocopat tidak hanya diciptakan oleh seorang tetapi oleh beberapa orang wali dan bangsawan. Para pencipta itu adalah Sunan Giri Kedaton, Sunan Giri Prapen, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati, Sunan Muryapada, Sunan Kalijaga, Sunan Derajat, Sunan Kudus, Sunan Geseng, Sunan Mojogung, Sultan Pajang, Sultan Adi Eru Cokro, dan Adipati Noto Praja. Nah, menika tabel penciptaan mocopat pendapat berdasarkan tradisi saking buku Bombong Manah Setunggal lan ugi saking buku Purwakanthi. Menawi buku Bombong Manah Setunggal menika ingkang ngripta namung setunggal. Sedaya metrum tembang mocopat inggih menika Prabu Dewa Wasisa. Wonten ing buku Purwakanthi menika para sunan
nggih para sunan kang sampun kacetha kala wau. Lajeng wonten pangamanggi sanesipun inggih menika tembang macapat nika cacahipun 11 ingpun dipun ripta dening Wali Songo nggih menika. Menika katranganipun mijil menika Kanjeng Sunan Geseng, sina menika Sunan Giri Kedaton, Mas Kumambang Sunan Mojobung, Pangkur Sunan Muryapada, Durma Sunan Bunang, Kinanti Sunan Adi, Heru Cakra, Asmaradana Sunan Giri Kedaton, Endang Gila Sunan Kalijaga, Gambuh Natapraja, Megatur Dudukmlu Kanjeng Sunan Giri Parapen, Putung Sunan Gunung Jati menika. Wondene penciptaan macapat adhedhasar sanesipun nggih mliginipun adhedhasar tradisional inggih menika saking buku macapat tradisional dalam bahasa Jawa. Nama-nama pencipta macapat dalam buku yang satu dengan buku yang lain tidak sama. Hal itu menunjukkan bahwa pendapat tentang pencipta macapat tersebut tidak sahih. Anggapan bahwa para wali dan para bangsawan sebagai pencipta macapat merupakan anggapan turun-temurun yang disebut sebagai tradisi berdasar kepek, catatan para orang tua. Secara ilmiah, pendapat itu tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya. Dugaan bahwa para wali dan para bangsawan sebagai pelestari dan penggemar macapat dapat diterima karena waktu itu macapat merupakan bentuk perubahan yang disenangi masyarakat. Sehingga person orang itu kemudian diwujudkan bahwa ia yang menciptakan tembang macapat. Lah, menika ngancik wonten pendapat berdasarkan kajian ilmiah. Merujuk pada kajian ilmiah yang ada, pendapat tentang timbulnya macapat berdasarkan perkembangan bahasa Jawa seperti hipotesis yang diajukan oleh Murgel dapat dijadikan sebagai dasar pijakan. Sehingga di sini dikarenakan ada hubungannya dengan kajian ilmiah, maka penciptaan macapat berdasarkan perkembangan bahasa Jawa bisa dijadikan sebagai rujukan. Nah, menika kanthi cara ilmiah ada dasar perkembangan bahasa. Mriku dipunjlentrehake kanthi wujud gambar inggih menika wiwitanipun menika kebudayaan Hindu, basa Jawa kuno. Teng mriku wonten wujudipun kakawin. Zamanipun inggih menika Mataram, Hindu ngantos zaman Majapahit. Lajeng teng mriku taksih wonten gawetanipun kaliyan kebudayaan Hindu, teng mriku tuwuh basa Jawa Pertengahan. Ing mriku tuwuh ugi wujudipun kidung, nggih. Lajeng zamanipun menika zaman Majapahit sampai Mataram Islam. Lajeng kidung geser dateng Bali malah ngantos tekan Lombok. Ing mriku ugi dipun jlentrehake awit wontenipun kabudayaan Islam lajeng tuwuh basa inggih menika basa Jawa Baru utawi modern. Teng mriku macapat dipun gubah. Zamanipun nalika zaman Mataram Islam dumugi sapunika miturut kajian ilmiah ada dasar perkembangan bahasa. Ugi dipun kencengi inggih menika saking gagasan Mulyana inggih menika alur perkembangan sastra Jawa serta pengaruh Islam terhadap tembang macapat. Teng mriku dipundhentrehake bilih nalika jaman semono wonten epos Ramayana lan ugi epos Mahabharata. Ramayana dipunripta dening Walmiki dari India atau Hindu, lajeng epos Mahabharata diciptakan oleh Resi Vyasa atau Byasa, nggih, abad 4 sebelum Masehi dari India Hindu. Berinteraksi dengan metrum lokal berkembang kakawin atau Jawa kuno pada zaman Minang dan Kediri abad 10 sampai 12 Masehi. Lajeng teng mriku dipunjlentrehake ugi dari kakawin berkembang kidung dan menggunakan bahasa Jawa Tengah.
akhir kejayaan Majapahit abad ke-15. Disitulah sastra Jawa kuno dan Tengahan yang tetap dipengaruhi Hindu berkembang di Bali hingga sekarang. Sedangkan ketika Islam datang, maka mempengaruhi kebudayaan Jawa sehingga lahir suluk, niti, mocopat dalam bentuk bahasa Jawa baru pada abad ke-16. Demak, Pajang, dan Mataram. Pengolahan kembali sastra Jawa kuno, Tengahan, dan baru pada zaman Kartosuro dan Surakarta pada abad 1890. Contoh pujangganya yaitu Pakubuwono IV, Ranggawarsita, Mangkunegara IV. Maka setelah itu lahir sastra Jawa modern. Pengembangan dan pengolahan kembali sastra Jawa modern tembang Mojopat dengan kehidupan global sehingga lahir sastra Jawa tembang Mojopat abad global. Ingkang kala wau sampun kula andharaken bilih wontenipun Mojopat modern menika nggih awit saking menika nggih sejarah menika. Nah, watak tembang Mojopat menika sae dipun napa jlentrehake awit menapa awit Mojopat menika wonten wewatakanipun ingkang pancen kejawi dipun ripta kanthi inggih menika minangka wewangson wewarah lan sapituripun ugi wonten wewatakanipun ingkang cundhuk kaliyan sae menika nalika ngonekaken utawi nglagokaken sae menika nalika ngripta sebab kedah dipun jumlahaken ing antawisipun inggih menika watak kaliyan isen-isen tembangipun menika. Lah, dalam tembang Mojopat terdapat watak yang erat kaitannya dengan isi metrum dan lagu. Dalam teks yang bermetrum Asmorodono misalnya, watak yang dimilikinya adalah rasa sedih, rindu, dan mesra, sehingga isi yang terkandung di dalamnya melukiskan rasa sedih, rindu, dan mesra pula. Apabila teks itu didendangkan, lagunya juga harus sesuai dengan suasana yang terdapat dalam isinya. Dengan demikian, penggunaan metrum harus sesuai dengan wataknya, karena watak ikut menentukan nilai keindahan tembang. Menika wau sampun kula terangaken bilih harus ada kesesuaian antara watak dengan melakukan dan juga dengan isi yang ada di dalam tembang tersebut, sehingga adanya dialektika, jalinan antara watak, isi, dan cara melakukannya. Nah menika wewatakanipun wonten buku nggih, wonten ing salah sawijining buku inggih menika Asmorodono menika sedih, rindu, mesra nggih. Lajeng babak menika santai seenaknya, Durma menika bersemangat, keras galak, dandang gula manis luwes memukau, gambuh wajar jelas tanpa ragu, Giriso hati-hati sungguh-sungguh nggih menika, juru demung senang gembira menggoda, kinanti terpadu gembira mesra. Mas Kumambang menika sedih, susah, terharu, merana, penuh derita. Megatro menika juga susah, sedih, penuh derita, kecewa, menerawang. Lajeng Mijil menika terharu, terpesona. Angkur menika gagah, wira, bergairah, bersemangat. Pucung santai atau seenaknya. Sino menika senang gembira memikat. Pirang-pirang menika berwibawa. Lajeng kegunaannya teng mriki dipun jlentrehake ugi jumbuh kalian wewatakanipun. Bapak Ibu para dwija basa Jawi, materi kala wau ingkang sampun kula andharaken menika sumberipun kula ulah saking kalih buku inggih menika ingkang kaping sepisan, buku Mojopat tradisional dalam bahasa Jawa ingkang dipun terbitaken dengan Pusat Pembinaan dan Pengembangan Bahasa Departemen Pendidikan dan Kebudayaan tahun 1996. Lajeng ingkang buku ingkang kaping kalih inggih menika Mojopat Modern dalam Sastra Jawa, Analisis Bentuk dan Isi ingkang dipun terbitaken dening Pusat Bahasa Departemen Pendidikan Nasional tahun 2003. Kula kinten menika kala wau andharan ing perangan sepisan saking kula. Nah saderengipun kula tutup, kula nyobi badhe nyekar pangkur laras pelog pathet 6.
Aniru wujud tuladha ambeke warok nyata utambi suka lan asung tetulung marang sapadha padha lambaran legawa lila kang satuhu tanban cindhe bansi ladahan suka hayu mring sami mekaten kala wau andharan saking kula wonten kirang langkung pun nyuwun gunging samudra pangangsami rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.